kita nyambut jenengan sedanten. Langsung kemawon dumateng Ustadz kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Dumateng ngarsanipun para sesepuh, para pinisepuh, para kiai, para ustadz, para santri, ugi para lenggah sedaya kaum muslimin wal muslimat ingkang kersa rawuh wonten ing Masjid Jami' Al Mubarak Yapadi, Dono Tirto Kasihan Bantul Ngayogyakarta ingkang kawula hormati, kawula tresnani, rahimani wa rahimakumullah. Ugi dumateng sedaya kaum muslimin wal muslimat ingkang wonten ing kalodhangan sonten menika kersa rawuh secara virtual. Napa istilahipun? Virtual nggih. Mengikuti leres pengawasan online wonten dalem piyambak-piyambak. Mugi-mugi tansah pinaringan rahmat lan taufikipun Allah Subhanahu wa taala. Sepindah malih kawula dherekaken atur puji pangalembono alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit saking mapinten-pinten kanugrahan kanikmatan lan rahmatipun ingkang taksih dipun sokaken dumateng kula lan panjenengan sami. Katiti wonten ing sonten menika alhamdulillah kita saged makempal wonten ing salah satunggalipun dalemipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika MJM, Masjid Jami' Al Mubarak Yapadi ingkang manggen wonten ing tlatah Dono Tirto Kasihan Bantul Daerah Istimewa Yogyakarta. Mugi anggen kita makempal wonten ing masjid menika leres kaitang dening Allah Subhanahu wa taala dados amal soleh kula lan panjenengan sami, ugi dados srana anggen kita ngangsu kawruh sinau babagan agami Islam. Mugi Allah Subhanahu wa taala paring kula lan panjenengan sami ilmu ingkang migunani lan tentu kemawon taufik saged ngamalaken wonten ing panggesangan sak dinten-dinten kita. Allahumma amin. Salajengipun boten kesupen mugi salawat, salam lan keberkahan tansah dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lumeperipun dumateng garwa putra keluarga para sahabat sedayanipun utaminipun al khulafaur rasyidun. Ugi sedaya nabi lan rasul lan umat Islam sedayanipun ingkang taksih purun derek agami Islam menika kanthi sae ngantos benjang dumuginipun dinten kiamat. Para sederek, para lenggah lan kaum muslimin wal muslimat ingkang kawula hormati rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing sonten menika insyaallah taala kawula badhe mbikak daurah basa Jawi, daurah tauhid basa Jawi wonten ing Masjid Jami' Al Mubarak Yapadi sinambi nyerantos buka siam Syawal. Insyaallah taala mangke salajengipun wonten dinten Senin ngajeng badhe dipun selirani Al Ustadz Afifi Abdul Wadud. Salajengipun Senin binjangipun
menika Al Ustad Abdul Aswad saking Klaten lan ingkang pungkasan Senin ingkang angka sekawan insyaallah taala Ustad Dwi Abu Dzulqarnain. Leres nih Mas. Insyaallah saking panjenenganipun saking Bantul. Para lenggah, para jamaah ingkang kawula hormati, insyaallah taala daurah tauhid utawi kajian tauhid ngangge basa Jawi menika ngangge panduan kitab Al-Usul As-Salasah utawi Salasatul Usul ingkang kaserat dening Syekh Abdul Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Mbok menawi para lenggah, para jamaah kaum muslimin dan muslimat sampun familiar nggih, sampun biasa maos kitab menika khususipun ingkang berbahasa Indonesia. Namung kula piyambak dereng mangertos terjemahan ingkang ngangge basa Jawi. Mbok menawi bibar pengaosan menika mangke wonten inisiatif saking jamaah utawi sinten kemawon, oh apike iki tak terjemahne nganggo basa Jawa. Awit menapa alhamdulillah sinasta basa Jawi menika mbok menawi mboten patos berkembang nggih, khususipun wonten ing era modern sakmenika, namung taksih dipun ginakaken wonten saperanganipun umat Islam, khususipun wonten ing tlatah Jawi, langkung khusus malih wonten ing Ngayogyakarta Hadiningrat. Wonten ing tlatah saged mendhet gina lan faedahipun. Salajengipun para jamaah kaum muslimin wal muslimat ingkang kawula hormati, mboten kathah anggen kita matur gegandengan kalian pengantar. Insyaallah taala sonten menika kita badhe sekedhik mereview. Napa mereview basa Jawa niku? Mangsuli malih. Ya, memurajaah. Niki kula nggih latihan ndredeg niki basa Jawi. Ya, ngewel. Kemringet pun nggih, kebias. Nggih. Dados monggo kita wangsuli malih gegandengan kalian babakan tauhid khususipun lan ilmu agama secara global nggih. Namung saderengipun kados padatan mbok menawi ingkang sampun biasa ngobrol kalih kula kangge pemanasan, kangge warming up supados panjenengan mboten kaget. Niki ibu-ibu enten mboten? Wala, alhamdulillah. Oh nggih, Bu. Mbah Ranto pundi? Oh, ibu. Nggih. Angka sepisan. Biasanipun ingkang kula suwuni pirsa ibu-ibu. Bu. Assalamualaikum. Oh nggih. Sak menika dinten menapa, Bu? Senin. Senene Senin apa? Lah dalah. Lho kok malah tanglet kula. Lah kula sing nyuwun pirsa kok panjenengan malah membalik pertanyaan. Mas, Senin apa, Mas? Waduh. Abot niki, Mas. Mas. Senin apa sakniki? Lah ampun dipikir. Nek ora hafal nggih pun lewat mawon, lewat ngono lho, ora kesuwen selak buka. Mas, Senin apa, Mas? Apik. Sus, leres. Niku nggih Senin sonten leres. Senin sonten, Bu. Pasaranipun. Lah sakniki nek tak takoni ngene nganti jawab Senin sonten tembak niku. Pekenanipun menapa? Niku lak peken pundi, Bu? Jeneng nek wong poso ncen ora fokus tenan kok. Mas, nek niki mesti pirsa niki, Mas Eko. Lho wong Bantul asli lho. Nggih, Senin Pon. Gampang wong sing wingi khutbah Senin Kliwon, Jumat Kliwon wis ayo lali kok.
Kliwon legi paing pon. Nggih, Senin pon. Tanggale pinten? Dinten pinten Mas Eko? Gangsal napa? Syawal. Taune pinten Mas? Ampun tahun pinten? Oh, Masya Allah. Saking pundi panjenengan? Saking Pandak niku Bantul. Lho, basa Jawa sakit mboten jenengan? Oh, 1442 nek basa Jawane pripun? Pripun, Mas? Oh iya Allah. Inilah produk generasi muda. Ndak apa-apa lah kalau bahasa Jawa ya dikit-dikit, tapi kalau sama sekali nanti agama Islam, akidah tauhid ndak paham, ini musibah. 1.000 sekawan atus sekawan doso kalih pun dieling-eling. Mungkin enten pertanyaan nggih. Alhamdulillah 1442 Hijriah 5 Syawal pun mekaten nggih kangge pemanasan. Salajengipun para lenggah, para ibu, para bapak lan kaum muslimin wal muslimat ingkang kawula hormati rahimani wa rahimakumullah. Monggo kita ambali malih kegandengan kalian eksistensi kula lan panjenengan sami wonten ing alam donya. Eksistensi napa Mas? Basa Jawane. Angel. Soalnya nek kula dhewe lali niki. Keberadaan kita apa? Kawontan itu keadaan, beda. Saya mungkin golek kamus. Kareh belajar. Keberadaan kita di dunia ini ya harus kita sadari baik-baik. Ingkang kasepisan bilih Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken makhluk kelebet kula lan panjenengan sami bangsa menungso, bangsa jin menika wonten hikmah. Wonten tujuan ingkang inggil, ingkang mulya, ingkang utami. Mboten namung bibar dipun ciptakaken wis sak karepmu, mboten. Dicul niku sak gelemmu dhewe mboten. Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken bangsa jin lan menungso wonten ing alam donya menika kagungan hikmah utawi tujuan ingkang agung. Inggih menika supados kula lan panjenengan sami purun ngabdi, purun ngibadah namung dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ingsun Allah ora nyiptakake bangsa jin lan menungso kejaba supaya bangsa jin lan menungso iku kabeh gelem ngibadah marang ingsun Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah menika tujuan ingkang ageng. Menawi kita mireng kalimat utawi kata nggih, kata basa Jawane napa Mas? Ukara napa tembung? Ukara iki kalimat Mas. Kalimat dalam bahasa Arab itu kata dalam bahasa Indonesia. Nah kita mireng tembung ibadah. Artosipun ibadah menika cara gampilipun utawi cara bahasanipun menika al-tazallul al-khudu'. Artosipun merendahkan diri, ngasoraken diri kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika artosipun ngibadah. Tunduk, patuh, taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga menawi kita perhatosaken ibadah menika artosipun wonten kalih. Sugeng rawuh Mbah Ranto. Assalamualaikum. Nggih, kalih Mas Bayu nggih. Wah, berarti sus ngeten nggih. Nggih. Mas Bayu pirsa nggih Bayu.
Iku angin, wus ngoten. Mbah Ranto kan nyun ngapunten nggih. Piyantunipun kan mboten lemo dados nek gur disebul sithik niku gampang teko. Mas Bayu angine gedhe. Masyaallah. Dados ngibadah menika wonten kalih. Ibadah ammah kauniyah lan ibadah khassah syar'iyyah. Dados kula lan panjenengan sami gesang wonten ngalam donya menika wonten tujuanipun kedah ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sedaya makhluk menika sanesipun Allah. Allah menika Al-Khaliq. Sanesipun Allah naminipun makhluk utawi alam. Nggih. Menika sedaya ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Secara umum ya, bersifat amah kauniyah. Sifatipun amah umum kauniyah. Sedaya makhluk menika boten wonten ingkang saged medal saking aturanipun Allah Subhanahu wa taala. Saya menika langit, bumi, napa melih, lintang, bulan, srengenge lan sedaya mawon kelebet tiang menungso, jin, iblis, setan, kelebet tiang-tiang kafir non muslim sedayanipun utawi ingkang muslim ingkang beriman sedaya menika tunduk patuh dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menawi dipun tingali saking sudut ibadah amah kauniyah. In kullu man fis samawati wa man fil ardi. Kalimatipun coba dipun bikak Mas. Surat Maryam 93. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Coba jenengan cek leres mboten. Saben-saben makhluk sapa wae, apa wae ana ing langit lan bumi kuwi ngabdi marang Allah Ar-Rahman. Zat ingkang maha welas, ingkang maha asih. Sedaya makhluk sinten kemawon, saya menika ingkang mukmin, saya menika ingkang kafir, sedaya mawon menika dados abdi, dados hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Menapa artosipun tunduk patuh taat dumateng aturanipun Allah Subhanahu wa taala. Leres mboten? Dereng kepanggih. Ya. In kullu man fis samawati wal ardi napa nggih wa man fil ardi coba dicek. Illa atir rahmani abdan. Leres. Okay. Semua yang ada di langit dan di bumi ini tunduk patuh mengabdi kepada Allah, zat yang maha pengasih lagi maha penyayang. Niku secara umum. Dados sinasta mbok menawi menika tiyang kafir, tiyang ingkang mursal, boten purun ibadah dumateng Allah secara khusus. Namun sedayanipun menika boten saged medal saking aturan hukum Allah ingkang berlaku wonten ing alam menika. Orang bilang hukum alam. Ya, itu bukan hukum alam, itu hukum Allah, sunatullah yang berlaku di alam ini. Ya. Menika ingkang kasepisan. Angka kalih ibadah ingkang sifatipun khassah syar'iyyah. Lah, ibadah menika khusus kanggenipun tiyang-tiyang ingkang beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika nindakaken netepi agaminipun Allah Subhanahu wa taala, inggih menika agami Islam. Nah, menawi Allah nyiptakaken jin lan menungso kanthi tujuan hikmah ingkang angka kalih menika. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dados ibu bapak jamaah sedaya kaum muslimin wal muslimat, nek awakipun piyambak menika wonten ngalam donya keranten dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala, oh berarti artosipun kula lan panjenengan sami dipun dawuhi dening Allah supados purun ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Oh jebule aku ki ana ngalam donya, lair ana ngalam donya iki supaya gelem ngibadah marang Allah. Niku tujuanipun. Dados mbok menawi wonten tiyang ingkang dereng purun ngibadah dumateng Allah berarti dereng
menapa nggayuh tujuan utawi dereng melampah badhe nggayuh tujuan gesangipun utawi dereng mangertosi kenging menapa Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken piyambakipun wonten ing alam donya. Gampilipun mengkaten kangge analogi utawi kias, nek panjenengan tindak wonten ing MJM Yapadi tujuanipun menapa? Kangge ngibadah, kangge pados ngilmu. Berarti ya harus kita belajar. Nah tujuan kita untuk mencari ilmu dengan cara apa? Belajar. Panjenengan rawuh wonten mriki mboten kangge sare, mboten kangge ngobrol, mboten kangge sanesipun namung kangge pados ilmu. Supaya apa? Supaya tujuan kita betul. Sebagaimana kita hidup di dunia tujuannya untuk beribadah. Lajengipun menawi kula lan panjenengan sami sampun mangertosi, sampun sadar, paham bilih kula lan panjenengan dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing alam donya supados ngibadah dumateng Allah, berarti kedah mangertosi sapa Allah iku. Sapa to sing kudu disembah diibadahi? Angka kalih njur aturane kepiye? Aturane ngibadah ki apa? Angka 3 contone kaya ngapa? Dados tigang perkawis menika ingkang kedah kita mangertosi. Menawi dipun wajibaken ngibadah, lho ngibadahi marang sapa? Marang Allah, berarti harus kenal Allah. Kedah mangertosi, kedah tepang sinten zat ingkang kita sembah. Angka kalih aturanipun ngibadah kados pundi? Kedah mangertosi ajaran syariat aturan agami inggih menika agami Islam. Lan angka 3 piye carane ling ibadah kuwi? Pripun anggen kita nindakaken ibadah? Kedah mangertosi teladan tulodo kula lan panjenengan sami inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika tigang perkawis al-usul ats-tsalatsah ingkang mangke badhe dipun aturaken para ustad wonten ing pengaosan-pengaosan ingkang badhe dateng. Dados sak menika pengantar nggih pambuka. Oh jebule aku ki ana ngalam donya didhawuhi ibadah. Ibadah marang sapa? Marang Allah. Oh berarti kudu ngerti sapa Allah. Angka 2 carane piye? Carane kudu melu ngrasuk agama Islam. Innad dina 'indallahil Islam. Lho nek wis ana aturane kok Al-Qur'an ana, hadise ana, piye carane? Mboten saged. Wonten wahyu mboten saged ning mboten wonten tuladanipun. Oh nomor 3 kudu ngerti contoh tulodo sing biyen wis dilaksanakake dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kedah kula lan panjenengan sami kedah mangertosi, kedah tepang sinten menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Lah menika. Terus wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an, beribadalah kepada Allah jangan berbuat syirik. Ngibadah sira kabeh marang Allah lan aja pisan-pisan nyekuthokake marang Allah. Berarti Allah ingkang kita sembah. Angka kalih innad dina 'indallahil Islam. Agama kagungane Allah ki mung Islam. Angka 3 laqad kana fi Rasulillahi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Mekaten dados sampun mangertosi tujuan hidup, tujuan panggesangan kula lan panjenengan sami kangge ngibadah. Mboten kangge nggayuh jabatan, kekayaan, kekuasaan, ketenaran, kesenangan, mboten. Bukan itu. Tapi untuk beribadah kepada Allah. Bagaimana kita beribadah? Dengan mengikuti agama Islam. Bagaimana teknis pelaksanaan agama Islam? Ikuti Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Menawi kula lan panjenengan sami sampun paham, sadar, mangertosi, oh jebule iki to tujuane, insyaallah taala lempeng mangke anggen kita melampah. Mboten menggak-menggok, mboten kesasar, mboten keblasuk. Nggih, awit menapa? Naminipun iblis
ya kalian bolo tentaranipun menika mboten kendhat mboten bosen anggenipun badhe nyimpangaken nggih badhe mblusokaken kula lan panjenengan sami supados mangke dados kancanipun wonten ing neraka jahanam. Nauzubillah min dzalik. Dados monggo menika kita tulis, kita catat dha usba ainaik, letakkan di depan matamu. Nggih, dipun serat nggih, dipun tingali saben dinten nggih, tujuan hidup beribadah. Yang diibadahi Allah. Jalannya Islam, teladannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu saja. Menika. Lajeng Allah Subhanahu wa taala sak sampunipun paring dawuh dumateng kula lan panjenengan sami supados ngibadah, angka kalih sampun nurunaken wahyu nggih Al-Qur'an utawi wahyu pangandikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dipun rangkum wonten ing agami Islam. Angka 3 sampun ngutus nggih duta utawi rasul inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados njlentrehaken teknis pelaksanaan agami Islam. Allah ugi paring fasilitas. Allah memberi kita fasilitas. Donya saisine peken wis. Allah beri kita dunia dan seisinya sebagai bekal untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dados donya lan saisinipun menika saged kita garap para jamaah. Wa huwal ladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'an. Dialah Allah yang menciptakan bumi ini untuk kalian semuanya. Panjenenganipun Allah ingkang sampun nyiptakaken bumi lan isinipun kangge panjenengan, kangge umat manusia. Tujuanipun napa? Kangge sangu bahan bakar, bahan operasional beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Menika nedahaken Allah Maha Asih, Allah Maha Welas, Allah Maha Welas, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah mewajibkan kita beribadah. Tidak dibiarkan begitu saja, terserah kowe ngibadah mboten. Iki lho aturane agama Islam. Sudah ditentukan agamanya, aturannya Islam. Lha kula mboten saged nglampahi iki. Allah sampun ngutus Rasul sallallahu alaihi wasallam paring tulodo dumateng umat manusia. Lajeng lha pripun iki nek kudu kaji, kudu bayar zakat, kudu napa-napa niku regane larang, biayane awis. Silahkan garap dunia dan seisinya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah ringkesan kehidupan manusia. Menika simpulan ringkesan nggih awake dhewe iki ngapa to? Kon ibadah. Carane piye? Agama Islam. Contone Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sangune iki donya peken dengan cara yang halal, dengan cara yang baik. Menawi kula lan panjenengan sami sampun mangertosi menika fa insyaallah taala menika kantun menapa? Lho engko detail-detail nggih rincianipun lho iki ling ibadah piye? Wis bener. Ibadah kepada Allah, agama Islam, ngikuti Nabi, kemudian bekalnya dunia. Namun wonten rincianipun bagaimana kita beribadah secara detail. Oh nek salat bagaimana salat? Harus belajar, harus berilmu. Ya, tidak asal salat. Bagaimana kita puasa? Tidak asal puasa, tapi ada teladannya. Awit menapa para jamaah? Ringkesan menika mbok menawi kathah sederek kita umat Islam ingkang boten paham. Kasunyatanipun wonten menapa wonten tiyang ingkang ngakeni dados muslim namung anggenipun salat kelentu. Wonten apa wonten? Wonten menapa mboten tiyang ingkang ngakeni Islam namung ingkang dipun sembah menika sanesipun Allah ugi nyembah sanesipun Allah. Wonten menapa wonten? Berarti artosipun prinsip ringkasan tadi belum dipahami dengan baik. Ngibadah kepada Allah, aturan Islam, contoh Nabi, bekalnya dunia dan seisinya. Kan niku.
Kalau dia hanya aku sementing ibadah marang Allah, carane sagelemu, berarti dia melanggar cara yang kedua. Sudah ditentukan aturannya Islam. Oh iya, aku Islam, aku ibadah marang Allah, ning salate sagelemku to. Wonten mboten niku salat tarawih sing pirang-pirang rakaat mung 5 menit. Lho, ampun gumujeng. Wonten YouTube pinten menit niku, Mas? 7 menit nggih. Sing penting lah ikhlas. Oh, ndak bisa. Berarti nek mung mengandalkan ikhlas berarti nglirwakaken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki paketan, ndak boleh paketan ditumbas parsial. Aku ngenyang saiki tok mboten saged. Satu paket ini nggak boleh terlepas. Pramila mangke wonten ing alam kubur, saben-saben tiyang ingkang sampun tilar donya, sampun dipun tilaraken ingkang ngiringaken, pitakenanipun menapa? Wonten kalih malaikat ingkang rawuh lajeng taken dumateng mayit menika. Pripun Mas pitakenanipun? Man rabbuka. Lajeng madinuka, lajeng man nabiyuka. Lho nek nang alam donya gampang ling jawab. Iya, wong isih urip soalé. Coba nek wis mati. Pinten? Lah menika tigang ya, pertanyaan menika ingkang dipun serat dipun bahas dening Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ingkang benjang insyaallah taala badhe dipun aturaken dening para ustaz. Nggih, al-usul as-salasah. Kados dene sejatosipun kula lan panjenengan sami sampun dipun biasaaken maos menika. Nggih, wonten ing panggesangan, wonten ing amaliyah saben dintenipun. Contonipun, Mas, menawi panjenengan mireng azan niku sunahipun pripun, Mas? Kalau kita dengar azan, apa yang disunahkan buat kita? Jawab. Kok jawab? Ini jawab pripun? Jawab nek tak takoni jawab. Menirukan ya betul. Ya nek jawab pripun jawab azan. Ya, istilah ya. Meskipun maksudnya kula nggih dong ning cen kula ngoten niku. Lho jawab nek tak takoni dijawab, nek ana azan ditirokke. Sak sampunipun rampung panjenengan nirakaken azan. Dongane napa mawon, Mas? Sakderenge niku terakhir. Sakderenge selawat niku sakderenge Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Sakderenge niku. Masyaallah, barakallahu fik. Pripun, Mas? Waosanipun syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Enten terusane niku. Nah, bar niku napa terusane? Nah niku. Nggih. Niku mau rodi sing maca sinten? Nggih, raditu billahi terus wa bi Muhammadin rasulah wa bil islami dina. Ini dia. Ternyata kita ini sesungguhnya sudah dianjurkan supaya membaca doa ini setiap saat. Wong nek adzan niku paling boten kaping gangsal, sok wonten kaping 6 karena sebelum waktu subuh ada dianjurkan adzan sebelum subuh. Ya. Nek saben dinen kaping 6 niku nek masjid siji, nek masjid kuwatah wah iso ping bola-bali. Berarti awakipun piyambak menika sejatosipun sampun dipun biasaaken supados maos raditu billahi robba. Nah ini berarti kan paham, harus paham. Wa bi Muhammadin rasulah wa bil islami dinan. Wonten hadis kasebat man qala hina yasma'ul adzan. Sapa wonge sing krungu adzan banjur dheweke iku maca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kawula nyekseni bilih mboten wonten pangeran ingkang hak ingkang pareng dipun ibadahi kejawi namung Allah lan
ingkang boten wonten sekutu napa Mas? Tandingan nggih. Boten wonten tandinganipun ya. Wahdahu la syarikalah wa asyhadu lan kula ngakeni kanthi yakin pilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika utusanipun Allah salajengipun maos raditu billahi robba. Napa artosipun? Raditu billahi robba. Pripun Pak? Basa Jawi. Panjenengan jawab nggih basa Jawi. Kula le tanglet basa Jawi ya. Pripun Mas? Mas Eko nih, canggih nih Mas Eko nih. Raditu billahi robba. Mas, artosipun napa? Kula ridho utawi lila pilih Allah Subhanahu wa taala dados pangeran kawula. Wa bi Muhammadin rasulah lan kula lila pilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dados rasul ipun Allah Subhanahu wa taala. Angka 3 wa bi al-islami dinan lan kula lila ridho nggih pilih Islam dados agami kawula. Lah menawi panjenengan maos menika wonten hadis riwayat Imam Muslim ghufira lahu dzanbuh. Dosa-dosanipun badhe dipun lebur dening Allah Subhanahu wa taala. Sinten sing dereng apal? Insyaallah apal. Wong niku wis biasa apal. Niki poso lho nggih, jenengan poso, kula nyuwun pirsa malih. Sinten sing dereng biasa maca niki nek bar mireng azan. Jujur, wah berarti akeh sing wis maca. Ning muga-muga jujur. Soale niku nek kula kinten lek sing paling diwaca gur Allah marabah tidak wa tamah niku tok paling. Mongko niku wonten donganipun kathah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi robba wa bi Muhammadin rasulah wa bil islami dina. Nggih niku. Menika salah satunggalipun donga menawi kita mireng azan. Nggih, mireng azan asli. Mireng azan asli nggih. Senes mireng azan HP. Nggih. Tapi namung mireng azan ingkang asli. Menika ugi nedahaken bilih kula lan panjenengan sami sejatosipun sampun dipun wulang dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi pangertosan saking agami menika supados tansah emut, tansah sadar raditu billahi robba. Aja pisan-pisan nyembah sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Saliyane Allah aja pisan-pisan. Awit menika dosa ageng ingkang paling ageng, awisanipun agami ingkang paling ageng inggih menika nyekuthaken Allah Subhanahu wa taala. Larangan agama paling besar dan paling pertama adalah berbuat kufur dan syirik. Kosok wangsulipun perintah agami ingkang paling ageng lan paling utami inggih menika tauhid supados nunggalaken Allah Subhanahu wa taala, mengesakan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang paling pertama dan paling utama. Dados dipun emutaken, tansah dipun emutaken dening agami. Raditu billahi robba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Jamaah ingkang kawula hormati rahimani wa rahimakumullah. Kegandengan kalian tigang perkawis menika tentu kula lan panjenengan sami mboten saged tepang kanthi leres lan kanthi sae dumateng Allah zat ingkang kita ibadahi lan ingkang kita sembah. Mboten saged tepang kanthi leres lan sae agami Islam, ugi mboten saged tepang lan kenal kanthi sae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kejawi sinau ilmu agami. Innamal ilmu bitta'allum. Sak temene ilmu iku iso digayuh mung kanthi belajar, kanthi sinau. Awit menapa kula lan panjenengan sami kadhawuhan dening Allah Subhanahu wa taala supados menapa anggen kita ngibadah menika dipun landhesi kalian ilmu.
Ya, harus dengan ilmu. Bagaimana mungkin kita bisa beribadah kepada Allah kalau kita tidak tahu siapa Allah? Bagaimana kita bisa tahu Allah? Dengan belajar, dengan ilmu. Bagaimana kita kenal Islam, bisa beribadah ini dan itu, kecuali tanpa ilmu tidak bisa. Begitu pula kita harus mengenal Nabi dengan betul. Awit menapa para jamaah, para sedherek ingkang kula hormati, kasunyatanipun kathah umat Islam ingkang dereng tepang Allah zat ingkang dipun ibadahi menika kanthi leres. Kula nyuwun pirsa. Taksih wonten menapa mboten tiyang ingkang ngageni Islam namung gadah pamanggih bilih Allah menika wonten pundi-pundi. Taksih wonten menapa mboten? Taksih. Niku klentu napa klentu? Kenging menapa sebabipun? Awit mboten purun belajar. Wonten Al-Qur'anul Karim, wonten hadis-hadis pangandikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam menika sampun kathah dipun sebataken bilih Allah Subhanahu wa taala menika inggil, wonten nginggil sedaya makhluk. Salah satunggalipun bukti menapa? Allah kagungan asma menapa Mas? Al-Ali. Al-Ali menika salah satunggalipun Asmaul Husna. Asmanipun Allah ingkang maha endah, maha edipeni, maha mulya, maha sampurna. Al-Ali menapa artosipun? Zat ingkang maha inggil. Namanya tinggi, tinggi zatnya, tinggi sifatnya, tinggi perbuatannya. Semuanya maha tinggi, maha sempurna. Berarti Allah tinggi. Kelebet wonten ing Al-Qur'an kasebat Ar-Rahmanu 'ala al-'arsy istawa. Ar-Rahman, Allah zat ingkang maha welas asih menika 'alal 'arsy. Di atas arsy. Arsy menika makhlukipun Allah ingkang paling ageng lan paling inggil panggenanipun. Allah wonten nginggilipun arsy lan wonten nginggilipun sedaya makhluk. Istawa menika artosipun, istawa menika basa Jawi napa basa Arab? Basa Arab. Nggih, basa Arab. Ingat, istawa itu bahasa Arab. Bahasa Arab istawa itu artinya ala wartafa'a. Tinggi. Silakan buka kamus bahasa Arab. Itu artinya pasti tinggi. Gak ada selain itu. Berarti Allah itu tinggi di atas arsy. Sedangkan arsy adalah makhluk yang paling tinggi. Menika nedahaken bilih kula lan panjenengan sami kedah purun sinau babagan agami. Nek mung jarene jarono ya wis. Ya, bablas. Wis bablas angine gitu. Pramila kedah leres anggenipun belajar, anggenipun sinau. Allah di atas langit. Allah di atas arsy maha tinggi. Dan itu keyakinan umat Islam sejak zaman dahulu sampai hari ini yang betul. Bahkan ada ijma ulama salaf yang menjelaskan bahwa Allah itu tinggi di atas seluruh makhluknya. Nah, ini penting berkaitan dengan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Kalau ilmu Allah meliputi semua makhluk. Ilmu Allah meliputi seluruh makhluknya. Tapi zat Allah tinggi di atas arsy, di atas langit. Loh kok iso? Loh jangan tanya. Ya. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tak bisa disamakan. Baik sifat Allah apalagi zat Allah. Beda zat itu beda sifat, itu sudah rumus. Tanya seluruh ilmuwan. Ada beda zat, mesti beda sifat. Al-Khaliq beda zatnya dengan al-makhluk. Sifatnya beda. Tidak bisa dinalar oleh manusia. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tidak bisa. Ilmu kita, akal kita menjangkau hal itu tidak bisa. Kewajiban kula lan panjenengan sami namung tunduk patuh sami'na wa ata'na. Sendika dawuh. Nah menika, ini contoh babakan ilmu bab mengenal Allah. Ya, supados leres. Allah itu ya maha tinggi zatnya, maha tinggi sifatnya, maha tinggi perbuatannya, maha sempurna.
Engko kali agami Islam. Ini sekedar pengantar nggih. Supados kula lan panjenengan sami menika mboten bosen-bosen anggenipun ngangsu kawruh. Ampun rumaos cekap. Wis penting Islam, sing penting ikhlas. Ampun. Oh, jebule isih ana keyakinan-keyakinan ingkang mboten leres. Kedah kita revisi, kedah kita leresaken. Engko kali agami Islam. Wonten menapa wonten? Wah ya, pertanyaannya gampang ya. Jawabannya mesti wonten. Tiang ingkang ngakeni muslim ning namung menapa? Gadah pamanggih kabeh agama ki bener. Wonten napa wonten? Wonten. Kamangka pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala, "Innad dina 'indallahil Islam." Wonten pangandikanipun ingkang sanes, ayat sanes, "Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Sapa wae lan sapa wonge yabtaghi ghairal islami dinan, golek agama sakliyane Islam, falan yuqbala minhu, kabeh amal ngibadhe ora bakal ditampa. Kalimatnya ngoten. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, lan dheweke besok ana ing akhirat klebu wong-wong sing rugi. Niku cetha. Dados simpulanipun menapa? Agama ingkang leres namung Islam. Nah kedah sinau malih, bika malih Al-Qur'an, bika malih hadis Nabi, bika malih ya penjelasan-penjelasan saking para alim ulama. Angka 3 jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menika taksih sugeng menapa sampun sedo? Sampun sedo. Lah wong Allah sampun atur pangandikan, ya. Innaka mayyitun. Engkau pasti akan menjadi mayit, mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wonten menapa wonten ingkang kagungan utawi gadah pemanggih bilih jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika rawuh rikala pengetan. Enten apa enten? Lho kathah malahan. Lah menika kedah dipun leresaken malih. Anggen kita sinau babagan agami Islam. Babagan tetepangan kalian Allah Subhanahu wa taala, tetepangan kalian agami Islam, tetepangan kalian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awit menapa menika klentu anggen kita tetepangan nggih klentu mangke. Contonipun Mas Bayu pundi Mas Bayu? Mungkin Mas Bayu. Kowe ngerti Mas Bayu? Oh kenal apik aku akrab. Wonge piye? Cilik. Lho, sedok klentu. Wong piyantunipun Mas Bayu menika mboten alit. Alias lemo. Ya, contoh Mas Eko, oh kenal teman saya dulu waktu kecil. Ya. Bagaimana? Oh lemu, bien. Nah, ya mungkin gitu ya. Salah. Jadi banyak orang kathah tiang, klebet tiang ingkang ngageni Muslim menika klentu, utawi pikantuk seserepan ingkang boten leres. Babagan Allah Subhanahu wa taala, babagan agami Islam, babagan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sinau malih nggih babagan sinten pangeran kita inggih menika Allah, menapa agami kita inggih menika Islam, lan sinten nabi kita inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika taksih trep, taksih pas nggih saben-saben wekdal kita ambali malih, kita wong salwang suli malih supados menapa? Supados mboten klentu anggen kita melampah nggih pados mergi ingkang lempeng. Awit menapa? Kita imut malih tujuan panggesangan ngibadah dumateng Allah, aturanipun agami Islam, tuladanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menika sampun klentu nggih mangke menggok ngiwa, menggok nengen nggih mbok menawi enten sing keblaso, jalan buntu, macam-macam.
Nah, as-siratal mustaqim menika mergi ingkang lempeng, mergi ingkang mustaqim ingkang lurus inggih menika agami Islam kados dene ingkang kala rumiyin dipun pahami lan dipun laksanakaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian para sahabat sedayanipun radhiyallahu anhum ajma'in. Nggih, ihdinas siratal mustaqim. Duh Allah, mugi panjenengan kersa nedahaken ing kawula mergi ingkang lempeng. Menapa menika? Mergi ingkang kala rumiyin. Nggih, sampun menapa mergi ingkang dipun dadi lali Mas. Jalan yang ditempuh. Ayo basa Jawane pripun niku? Mergi ingkang dipun dadi lali Mas. Jalan yang ditempuh. Ayo basa Jawane pripun niku? Mergi ingkang dipun senes lampai nggih. Pokoke ngoten niku. Wangil niku, mau buka kamus rin nggih insyaallah. Jalan yang dulu ditempuh oleh Nabi beserta para sahabat ridwanullah alaihim ajmain adalah as-siratal mustaqim. Itulah jalan Islam, itulah Al-Qur'an, itulah hadis yang sahih as-sunnah, itulah Abu Bakar, Umar, itulah khulafaur rasyidun. Dan itu semuanya mereka berjalan meniti di atas kebenaran. Mereka orang-orang yang mengenal Allah dengan betul. Mereka adalah orang-orang yang mengenal agama Islam dengan betul, dan mereka yang mengenal nabinya sallallahu alaihi wasallam dengan betul, sehingga mereka dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, radhiyallahu anhum wa radu'an. Mereka diridhoi ya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mereka pun ridho kepada Allah Subhanahu wa taala. Dados para ibu, para bapak, para lenggah lan kaum muslimin wal muslimat ingkang kawula hormati rahimani wa rahimakumullah. Sepindah malih menika namung pengantar nggih pambuka kangge pengawasan insyaallah taala tigang senan ingkang badhe dateng Ustaz Afifi, Ustaz Abdul Aswad lan Ustaz Dwi ingkang insyaallah taala badhe medhar sabda, badhe njlentrehaken ngangge basa Jawi babagan agami ingkang ageng, ingkang sae, ingkang baken inggih menika tigang perkawis ma'rifatullah, ma'rifatu dinil Islam, dan ma'rifatu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebatas menapa? Sebatas kula lan panjenengan sami tetep ndalan nggih, tetep leres anggenipun mlampah wonten mergi ingkang lempeng. Nggih, mboten keblasuk-blasuk, kedah leres pemanggih pemahaman kita sinten pangeran kita, menapa agami kita, lan sinten nabi kita sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mekaten para ibu, para bapak, para lenggah, para jamaah ingkang kawula hormati, ingkang saged kawula aturaken gegayuhan kalian pambuka utawi pengantar kajian utawi daurah tauhid kitab usul as-salasa ngangge basa Jawi ingkang insyaallah taala binjang badhe kaaturaken dening Ustaz Afifi, Ustaz Abdul Aswad lan Ustaz Dwi hafizahumullahu taala. Ingkang saged kawula aturaken mbok menawi wonten klentah-klentunipun atur nyuwun kuing samudra pangaksami lan kula badhe matur sekedhik kegandengan kalian MCM Yapadi Masjid Jami Al-Mubarak Yapadi ingkang kesepisan atur kamuningan bilih Masjid Jami Al-Mubarak menika dipun bangun kanthi wakaf kaum muslimin ingkang kesepisan inggih menika wakaf Siti saking Bapak atau Mbah Ranto. Mugi-mugi Allah paring pitedalan taufik dumateng panjenenganipun. Mbah Ranto kali 100 meter kalau rumiyin, lajeng Bapak Sudarmanto ning senes kula nggih. Menika kali 100 meter, lajeng pun tambah malih infak donasi saking kaum muslimin wal muslimat menika kirang langkung 600 meter
total jenderal menika siti pekarangan masjid menika inggih menika 1.100 meter. Leres Mas Bayu nggih. Pundi Mas Bayu? Menika Mas Bayu ingkang langkung pirsa, nggih kirang langkung 1.100 meter persegi. Dados menika ingkang wakaf siti mekaten. Nggih, Mbah Ranto, Pak Sudarmanto kalian kaum muslimin saking pundi-pundi total jenderal menika 1.100 meter persegi. Lajeng masjid menika walhamdulillah saged kita bangun menika wonten muhsinin saking Jakarta kala rumiyin menika pikantuk alhamdulillah gangsal atus yuta. Lan sanes-sanesipun saking sedaya kaum muslimin menika wonten sumur, wonten margi ingkang minggah menika dipun cor. Lajeng ugi sedayanipun menika wakaf saking kaum muslimin. Lan sak menika Yayasan Pangeran Diponegoro insyaallah taala badhe nginggilaken masjid menika lantai kali anggaranipun meh gangsal atus yuta. Sekawan atus sangang doso pitu juta yuto sekian ribu lah ngaten pokoknya meh gangsal atus yuto. Alhamdulillah rabbil alamin sakmenika sampun wonten mlebet donasi 200 pinten Mas Bayu? 8 doso pinten Mas Bayu? 200 berapa yang masuk? 285. Oh, yang dilaporkan saya 280. Oke, pokoknya ngoten, mungkin sing update nggih. 200 doso gangsal utawi 8 doso 8. Taksih kirang nggih sekitar 200-an, 200 doso lah. Nggih, monggo kula suwun kaum muslimin wal muslimat saged nyebaraken informasi menika. Awit menapa? Man bana masjidan lillah. Sapa wong sing gelem bangun masjid, artosipun bangun utuh wetah nggih masjid setunggal utawi urun oh sak boto rong boto sak rong sak tegel rong tegel menapa kemawon urun kangge bangun masjid lillah kanthi lillahi taala banallahu lahu baitan mislahu fil jannah. Allah akan membuatkan bangunan semisalnya di surga. Jadi sudah buat kaplingan di surga itu salah satunya dengan ikut saja andil dalam membangun masjid. Nah, niku saran kula, biaya mudik yang tidak terpakai itu bisa untuk bikin kapling di surga. Tafadhol. Begitu nggih. Kan lumayan mudik niku. Wong saniki nek mudik larang soalnya ngangge napa? Swab. Wong siji 250 nek anake 5. Gitu lumayan, gitu. Kari diinfake alhamdulillah. Nggo swab diinfake. Bensin, kuliner, macam-macam wisata macam-macam masukkan. Kalau satu orang ini ada 100 orang. Kalau satu orang misalnya biaya mudiknya 10 juta, berarti 10 juta kali 100 cukup insyaallah. Kalau tidak bisa silahkan share. Ya, silahkan share. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilih. Sapa wong sing nuduhake kabecikan mongko dheweke bakal entuk ganjaran padha karo sing lakoni. Masyaallah. Mengatakan nggih, gandeng menika sampun ndungkap wekdal buka. Sebenarnya malih kita aturaken jazakumullahu khairan dumateng sedayanipun kaum muslimin wal muslimat wontenipun di kemawon ingkang urun kangge berpartisipasi pembangunan Masjid Al Mubarak wonten ing Donotirto kasihan Panguntapan Bantul Yogyakarta menika lajeng nazir utawi pengelola inggih menika Yapadi Yayasan Pangeran Diponegoro. Dengan semangat kita berjuang untuk Islam dan untuk kaum muslimin ya, untuk kebaikan Islam dan kaum muslimin ing antawisipun wonten ing kita bangun Masjid Yapadi. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala kersa nampi sedaya amal ibadah kula lan panjenengan sami lan mugi-mugi amal ibadah wakaf masjid menika dados amal jariah ingkang tansah mili ganjaranipun dumateng sinten kemawon ingkang kersa wakaf utawi sedekah infak kangge pembangunan masjid menika. Amin. Saderengipun kita pungkasi kita imutaken malih bilih menika
insyaallah mangke kita buka siam Syawal man shoma Ramadhana summa atba'ahu sittan min Syawal kana kasiyamid dahr. Sapa wong sing poso Ramadan terus ditambah 6 dina poso ing sasi Syawal, mongko dheweke bakal entuk ganjaran kaya dene poso setahun nutup. Masyaallah. Lajeng angka kali ugi man aftara saiman, sapa wong sing gelem ya menehi buka kanggo wong sing poso, mongko dheweke bakal entuk ganjarani wong sing poso ghaira annahu la yanqusu min ujurihim syai'a, tanpa ngurangi ganjarani wong sing poso. Jazakumullah khairan dumateng ingkang paring buka. Ugi ampun kesupen kula lan panjenengan sami menawi dipun paringi daharan utawi unjukan, dipun paringi menapa kemawon daharan donganipun pripun Mas? Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Duh Allah mugi panjenengan berkahi rezeki ingkang panjenengan paringaken dumateng piyantun-piyantun ingkang sampun paring daharan lan unjukan dumateng kawula. Panjenengan paringi pangapunten lan panjenengan paringi rahmat dumateng piyantun-piyantun kula. Masyaallah, ampun kesupen. Ugi dumateng kula lan panjenengan sami menawi badhe dahar ampun kesupen nggih kita mutaken malih ngangge asta tengen. Mboten pareng ngangge asta kiring. Lajeng kedah maos bismillah. Lajeng menika siam wonten donganipun dzahabadz dhama'u wa batallatil uruqu wa sabatal ajru insyaallah. Ugi menawi buka menika dipun sunnahaken panjenengan dahar menapa Bu? Pak ingkang pertama kurma. Enten kurmane mboten Mas panitia? Walhamdulillah. Ngangge kurma pertama kali. Baru setelah itu silakan mau minum, mau makan yang lainnya. Setelah selesai jangan lupa baca alhamdulillah. Mekaten ingkang saged kauturaken, mugi wonten kinulalan faedahipun kirang langkung penyuwun pangapunten. Mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kula lan panjenengan sami taufik lan rahmatipun lan kersa